orang maksa ngono. Kowe mau melu-melu omong to, Duk? Omong, Mas. Kok ndak omong dhewe sedulur kok. Lah ya kok ndak omong belas iki. Entar sampean ngomong ngono lho. Omong apa? Ayo wong piye to? Tambah gawe wong loro sampean yo juga ngomong. Iya. Awakmu ngerti. Loh. Ora roh ora teko kene aku. Loh, maksudnya itu Pak kepala desanya Pak Sanjun itu sik timur banget. Loh, sik muda. Duda kuwi. Sedangkan koi bangkrut. Sampai nih profilnya kok yang ngerti ya lho. Kuih ya koncokku neng lurah bian. Bian, tapi yo api pak. Sinten? Pak Sanjun. Pak Sanjun. Pak Sanjun ini dua periode toh. Akhirnya demo neng Jakarta, jaluk sangang tahun. Track recordnya bagus. Ya tak mergo melu wong-wong. Orang sadar tak demo, karo warga masyarakat ini dipilih. So ben, iso tadi telung periode. Nggih. Okay. Masa dadak njaluk sang tahun karena masyarakat wis dipilih. Wong 5 tahun no wis 2 periode kok. Nggih. Iya iya. Wong ki didelok saka track record-e. Lurah. Lurah ki lek apik rasa dadi njaluk sang tahun. 2 tahun lek elek diduk nek karo masyarakat. Oh iya iya. Tapi lek apik 5 tahun njaluk neh periode sampe sak matine. Lurah ki apik ngono kuwi. Karena kesuksesan desa. Dadi rasa demo dadak njaluk jabatan sang tahun, rong tahun es ngupeni masyarakat rapi oh jalan rong periode. Lo enggak, umpama lurah lo rong tahun ngupeni masyarakat rapi kan jauh tidur nih masyarakat. Oh, enggak. Lalu ibal lurah Sanjun kan jauh api toh, nyatanya rong periode masyarakat jauh pakai milih. Kaya kulo ngeten iki dua periode. Sama madak nih ngawak mungkin. Dua periode jabatan mas. Ya tapi kan mudun tuh sampean. Yom. Iya pancen wis dak ngajokne neh. Lah ya ora ngajokne terus nyalokne wakil bupati biyen. Ngono lho. Iya, terus iku tapi derajate naik. Naik wong mikir desa wae urung makmur kok mikir tulung agung secara umum. Ora masaku. Lho, karepku ki kan yo juga merasakan to lek ning desa wis ngrasakne pemerintah desa bagaimana? Sapi. Sapi masyarakatmu. Dal blur sapi makmur. Ya sebagian ya wes lah. Nah, sebagian kan, bukan ya, secara umum. Kalau sudah secara umum itu baik, jenengan itu boleh bisa naik ke derajatnya ning gone ke pemerintahan daerah. Desa ya urung makmur kabeh kok arep nyalone wakil bupati. Loh, itu kan saya ingin merubah nasib Mas Dewan. Nasibmu udah di dalang kok dadi pejabat ini apa? Kok mesti lek ngejak gigiran anu kapan teko? Ngeten Mas, pancen wong niku ngeten lho Mas Kludu. Rasa mbok ngetene. Iki lek ngomong-ngomongan tuwek aku tak entekne. Semua orang itu punya cita-cita dan mempunyai gegayuhan. Cita-cita apa itu yang harus terkopi di dalam hati. Kisah kalau lah iso direalisasikan to Mas. Iya. Mergo ngene lho Mas. Oke. Okay. Aku duwe penemu sing diarani nasib kodrat karo takdir. Sing nasib ki sing piye, kodrat ki sing piye, takdir sing piye? Nah, sampean nek ndak ngerti omong. Nasib sing piye? Nasib itu kata orang sepuh mbiyen, ora iso owah tanpa menungsane dhewe sing ngowahi tentang akan nasibnya. Budidaya. Wis budidaya. Wis budidaya? Sudah. Dadi? Ndak dadi. Nah. Ayo. Berarti nasibmu ki berarti ora dadi. Berarti saya lek ndak dadi ngono ki maksudnya kudu golek jalan liyane. Ndak maksudnya neng takdir, berarti takdirku ora didadekne dadi wakil bupati. Pejabat. Ngono. Sing ketelu? Sing ketelu kodrat. Kodrat. Kodrat ki termasuk turunnya hujan. Nah, udan kae termasuk kodrat. Piye ben iso enteng ora kudanan diwiradati, wiradat ki pengenteng-enteng. Ngiyup gawe payung nyatane kena kodrat ning awake dhewe iso ngenteng-entengi suasana. Golek pawang. Golek pawang di sisihne dan sebagainya. Pawang yo. Mbok sisihne nek pancen musim udan ki kalah karo sing duwe terop. Kok sing duwe terop piye to, Mas? Udan deres kok. Mbok sisihne nek pancen jatahe kalah karo sing duwe terop, udan nang jero terop ora kudanan, Pak. Ya ora? Iya. Iya apa? Iya. Kuwi sing diarani wiradat. Pengenteng-enteng. Rungokno iki. Sik tejane tuwek ndi to kenjenengan karo iki kok iso. Wong ki saiki mau aja didelok saka umur, tapi ilmu utawa pengetahuan utawa wawasan. Lho wawasan ya wawasan ning ilingo gedhemu mbiyen gumantung saka Pak Eko ki to. Sing ngomong sapa? Sing ngopeni wong tuaku. Lho. Ya ning pintermu mbiyen gumantung saka Pak Eko ki to, Mas. Sing pinterne aku guruku. Lho. Lah kowe iso dadi dagelan ki mbiyen sing natah sapa? Bapakku. Lho. Lah wong kono natah anake ya ora dadi to. Lho. Ya to bocah iki kok iso ngeten lho. Maksudnya kowe mbiyen ki uripmu ning panggung ki nempel kamardikane nggone sapa? Sing nanggap. Lho.
Lah kok sing nanggap piye? Nempel sapa? Lah iki panggune Pak Eko kok. Lah lere sing rene sing nanggap brem rongos ning omah kabeh. Ora kuwi pancen karo aku sentimen kok, Mas. Dadi wiwit omong apa pegel ya pegel. Kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Tapi saya sebagai saudara harus bisa mengingatkan. Loh, mengingatkan. Seto, aku kok ingatkan aku lali apa? Tak omongi sampean. Omong ole. Rumah saku kok mesti marep pegel aku. Pegel ya pijet. Dajal piye leh marepe omong apa? Iya. Kaos kakimu tolong dilo pakai iki. Oh, iki mripati nek ora. Lah ngono ki kudune lah ya sampean memperhatikan. Oh, ayak nang gret cedek nek selentang, selenting, selentang, selenting. Lah irungku yo gragas kok ndadak. Dajal sing arep kok ngingilingne aku apa? Tentang apa? Aku ngomongnya Mas Sanjun. Mas Sanjun. Mbak Lurah Sanjun. Mbak Lurah Sanjun. Karena dua periode. Duh, aku ngomongnya awakku dua periode dipercaya. Mulanya saya mengingatkan kepada njenengan, uang itu kalau sudah masuk ke dalam dunia ranah politik, okay. Mau tidak mau, ambisi itu pasti di dalam karakter masing-masing. Njenengan lurah, biyen dalang dadi lurah, jiwa politik, akhirnya pengen dadi wakil bupati. Aku ngiling nih sampean, sebentar lagi ini adalah pilkada pemilihan. Ini adalah pesta demokrasi masyarakat Indonesia. 2025 ki opo? Wah, 24 ya. 24. Ngene wis salah lho sampean. Kek wong endi lah awakmu iki? Iya, iya. 2024. Dilah wong iki lek klerune cangkem. Ora kleru, pancen sampean ki ngene iki aduh, ndak nutut sampean iki. Pesta demokrasi masyarakat Indonesia itu nanti akan terlaksana pada tahun 2024. Oke. Sing tak ingatkan jenengan Pak Eko ini lho. Oh, coba balik ini nih. Jadi kenangan yang lama itu adalah ditutup. Sekarang sama keberat. Jangan membuka lembaran yang baru. Tegese kadang-kadang membuka lembaran yang baru, jenengan biyen tahu mempunyai moto bahwasanya kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Biyen gagal. Oh, coba balik ini nih. Saya ya, mengawali. Ngawali nih 2024 rasa nyalok nih, rasa kampanye, rasa apa-apa wis dadi dalang, dadi seniman sing apik, dalang sing kondang nyenengi warga masyarakat sak ini mbane. Ya, tak omong iki. Wis to. Ping kok nyalok nih, kalah wis to awakmu. Ki jane iki omong. Aku iki tenan anggere main nang dindi, ngomong jenengan kalah, sing guyu mesti oke. Okay. Tak omongi, kuwi ra nyoblos Pak Eko. Dapur ngono. Nang ngene iki kaderku ya akeh ya. Ngomong sapa? Kadermu akeh. Saman ra enek unen-unen, ketek menek pager. Duitmu entek dipangan kader. Cangkemmu iki. Lambune yo lunyu. Enggak lunyu, Pak. Entek. Wes ora sang ngomongne politik. Tam. Aku iki ora ngomongne politik. Iki ki mek ngiling-ngiling ning jenengan, aja nyalok neneh, Pak. Aku ki apa lali kok ilingne. Wong aku yo sik waras. Sehat. Iki waras saiki muda cal mbiyen pas anu kalah ke. Wek tenguk gas ibu tilak dulu ngene. Sing tak dol opo iki tak kabeh. Non sewu Pak, non sewu pancen. Dajal kowe lek wani aja meneh kok bupati kowe magang lurah jajal. Lho emoh. Nyapa? Pergo aku wis percaya karo kodrat karo takdir, aku diciptakne dadi dagelan, enggak kemrungsung aku. Ya mbok menawa nasibmu iso berubah. Lho apa Gusti Allah ya awakmu? Syukur. Kok sama ngongkon aku nasibku berubah. Anu Pak, aku tak mudun we ya perang dhewe wong loro ya. Ketoke gayeng iki. Ora kok gayeng e, Mas. Iki perlu tak toto juga. Loh, kok di hadapan audien banyak loh. Loh, kok di hadapan orang banyak kok dhewe kok selalu menjelekan. Mbok toto ya apa rupane kaya batah kono kok. Kok mbok toto iki. Piye? Arep tak toto le omong iki. Kowe iki sebagai adikku tak nggih adik-adik. Nggih dulur-dulur. Paling tidak mengangkat harkat dan martabat saya sebagai seorang dalang dan seniman seniormu. Ora terus kok lolok nek lemak gang wakil bupati ndak dadi ngono ki ku jenenge menjelekkan teman. Aib privasi. Aku ora ngelek-ngelek lho Pak. Saya dan tidak membuka aib. Aib ora mbok buka ki kabeh wis seru. Iya, ngono rasa kok omone ritek. Lho tapi kan kabeh wis seru. Aku mek ngeling nih, ben kono ki ben sok ben ki lek awak nyalone ora milih neh ngono lho. Wis to dadi dalang sing apik ngono. Eh Mas mbok mesake sithik to Mas, Mas. Lah keluarga aku tak mesane iki nyapo lho. Maksudnya Pak Eko ki ngene lho, nun sewu Pak Eko nggih. Pancen sak petarangan kok beda turunan, ngoten lho. Dadi nek ngomongke Mas Tutuk ngeten iki sok kala nyuwun pangapunten nyonyok penggalih panjenengan. Piye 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 piye. Niki pancenipun sok kala biasane ngelokke ning memberi support dan motivasi. Gak. Aku ora wae motivasi aku.
memberi semangat penjenengan. Ora tak semangat aku. Membangun dari keterpurukan. Ndak. Lho, lah kepiye to? Wis pokoke aku lek ngewehi semangat, ngewehi motivasi lek dadi dalang, dadi seniman, lek mau dadi dunia kepemerintahan aku enggak setuju aku. Lho, lah ngopo? Wis ora iso omong kuwi. Lho. Kok ora iso omong pripun? Wong mikir sak mene mbane iki, saiki lho. Mikir piro iki? Jogo sak mene iki. Enek 20. Anggotaku suwidak lek. Suwidak. Kowe sejahtera? Sejahtera apa, Rom? Eh? Ya wes no. Lah lah sing ngomong sopong seragam iki panggahe mek iki tok. Cangkemmu iki. Ngantene sing keras seragam. Oke, sing ngene seragam. Ayo. Kok mikir masyarakat jutaan? Mikir sing swidak sik iki. Lah sampean ki ben bengi diwehi rejeki mbok yo melu urun. Urun apa? Wong keluarga kowe sik kurang anak mi urun kok masak. Wes ora usah ngomongne tentang politik, ora usah ngomongne tentang masalah. Lu tak eling nih sampean iki. Lho. Sampean kita eling nih. Lho. Pangkatmu ki apa to nyokmu nyok. Awang gedibal kok dadak lemu kemaki kaya wong duwe. Aku ngelingne aja sampe dadi, engko lek dadi kono dadi pejabat, wis ana nek dalang, adine melu sapa. Entetane ki jane wedi jane. Kowe ki asine jiak. Asmu ketemu Pak Jakun. Hotel-hotel ngamel Pak Jakun. Ngene lho, umpama aku dadi pejabat, dadi wakil bupati yo. Dalangku yo panggah no. Panggah tapi mesti larang. Wong aku yang percaya awak udah di lurah ke melinti yuk gayamu kulo niki ninggal anu lho penggawaan lurah lho okay. Ini kira 30 kulo beten sakit lho iya ayo pernah kulo yang ngasih wakil ada wakil bupati swidak bosok singgah apa sopo gue aja di sini kerja lho lu maku ning ati gumantung soko kapribadene dhewe roh aku lek kuwi kelakuane koyo ngono kuwi lho iya ning paling ora Mas Eko ki propirane ora tau dipikir sing penting yoga kuwi kecakup nah iki lho seru sinden kecakup lah kabeh musisi ya kecakup aku ki mek garek turane wong uwong nah kuwi lho pe ngomong ngono ya yoga lho Mas wong ki awakmu lek bisa belajar apa jeneng iki ya psikologi nggih nggih karakter bahasa tubuh lho nggih begitu ngomong ngono ya kok itu menandakan fis seperti apa? Ora percaya. No sewu Pak Eko nggih. Wong ya kabeh iki wis aja ngomongne kuwi. Lah iya, ning rezeki kuwi gumantung saka Allah Subhanahu wa taala. Ngene iki nek umpama ilhame sing gawe urip ora tumibane ing kanca-kanca pemuda paguyupan saka nom-noman Selorejo. Selorejo. Ngono. Selo kuwi watu rejo ki rame. Lah iya kuwi lho. Biyen kene iki watu tok. Tapi dadilan ramene kaya mangkene. Lah kaya ngono. Mulane iki mau suguhane telo ya kaya watu. Kaya watu atos. Atos. Lek godhog ketoke mek 3 menit. Lho ya atos ya aku. Lho sewu Mas Eko. Tak iki ana cerita tenan. Ana polisi ngene iki. Tak critane iki ndak guyon. Pripun? Ning daerah Jombang, ning daerah ngendi ya? Ya wis pokoke Mojokerto ana Jombang. Nggih. Kuwi enek polisi sopir sopir momot oh, polisi jadi sopir lo enek sopir momot watu terus baru ngeng dicegat karo polisi okay. Gitu apa lagi gua abut meni selo pak ngono jaluk lek no gue karo kerantai diuncal nih polisi ini nosu mas loh lo kok watu langge selo lo omongnya telo selo akhirnya gegeran polisi karo sopir oh alah salah penompo padha kali ini kino yeah. Dek wingi kula jak tenggene Kalimantan numpak bis enten tulisan teng dhuwur sopir ngeten tok dilarang mengeluarkan anggota badan ngeten tok lah kok sandingi niki enten wong wedok gendong anake mimiki kali ini do mbak niku lho enten tulisan dilarang mengeluarkan anggota badan anak iki nangis saya lah kok ditok nih susu nih mak perucut lah kok niki mbak dilarang mengeluarkan anggota badan lah kok nangis lah kok sing wedok nyauri ojo nangis saya engko tak wene Pak De lho sing numpak nih muni ngoten lho mas terus kayak akhirnya piaku ya orang itu aku mbak aku kudune mudun Jombang lho akhirnya bapak kan teko Ponorogo lho lah nyapa mas tak teko nih nang situ wene aku pura aku iku padha karo selon iku, Pak. Wong ngoten ora ngerti. Terus ke? Oh, nembang, Pak, nembang, Pak. Niki ora nembang ora afdol niki. Kuwi kok kudu nesu karo aku nyapa to, Mas? Urung banyol kok mbok wis. Lho, Mas Eko ki meminimalis pemikiranmu ben ora terborsir ngono lho. Enggak kudu banyol iki. Kok dengaran ndak kleru Mas Minto ora ngono. Kulo sakniki tak hati-hati musim netizen ya, Pak.
Beh, penggemar iki. Pokoke sedaya penonton Sidoarjo sedayanipun muga-muga kabeh doke bilane cedake rezekine. Matur nuwun. Sing nom-noman rung temu judune ndang ketemu judune. Amin. Sing dodolan muga-muga laris. Muga-muga sing duwe usaha muga-muga lancar. Amin. Wis muga-muga kabeh pinarengan sehat, berkah barokah. Amin. Pinarengan saking Gusti Kang Mulya Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing di YouTube barang kuwi ayo ndang do urun. Wis kabeh iki seneng. Kok penonton sampeyan. Wis poe ndonga ya, Mas. Iya, ndonga. Isa ndonga tenan to? Insyaallah. Nadanipun ngampil laras gamelan penjenan nggih, Mas. Monggo. Yap. Nggih, Slendro napa pelok? Slendro. Slendro apa pelok, Tuk? Pelok. Wih. Sitake Slendro, sitake pelok. Manut. Nah, ngono lho. Kowe iki duwe gamelan ora ngerti laras. Gamelan mek sitok aku. Apa? Bonak nang nggo bakles tuntung. Layakno rupamu koyo gong suwuk. Cobi, Pak, Slendro nipun, Pak. Kersanipun ibu-ibu pesinden mboten cemal cemil kemawon kula jake selawatan kula damel anu kenturungan non nggih saged kenturung. Oh kenturung nggih nggih kenturung. Oh kenturung mawon Pak, kenturung ning gawe Jawa anu ngambil kendangipun Pak. Pak Pak iki kenturung itu iki kenturung itu maksudnya kenturung gaya baru Pak. Kenturung iki termasuk seni seni nggih Pak seni dadi kula niku ra kula mboten nate ninggalke budaya Pak nggih nggih seni nggih nggih Mas Jidur ya Mas Mas ah, ini sarah-sarah tiba-tiba belak nih sikil gue api, banyolan ini bang api api gudul ini bang kena-kena Budi malah kayak sponsor baterai alkali penjenengan dari data setengah lho Pak kesana penabda lho Budi kalau drama kayak kayak sponsor baterai alkali lho tuh ada ya truelu tukut iya niki kendang Jawa Timuran jadi kudu alon-alon kudu dites ya Mas, ini orang dites aduh matane kuwi wae sing mbok tutuk kok iso penjalan derek ya Pak nyanti iya lho kudu ya niki lho oh neng bulu apa neng dingin lho Pak aku piye Mas eh? Aku piye angger dor lah ya sampean apa tenan Pak ndak butuh sinden mboten sah kula kali jenengan mawon. Oh nggih. Okay. Jok litik, jok kutuk terus jenengan jondeletek. Iya. Aduh. Eh Mas ya. Eh ngambil waktu dulu. Lah lah lah. Alon wae to Mas. Urung kok. Ora banter-banter. Pemalasan kok. Adano kok dadak kaya bedhok mas cangkemmu mesti ngiler sariawan sariawan apa kedai bedhok mas sariawan ora enak sariawan nek iki yo sariawan kaya bedhok mas kok iya Ha'o! Urang! Kutek ini gini loh, kak ngerut todong-todong-todong dan ketung-ketung he-he ngeteng ya pak? Nge sarang nge, bu sinden nge ada yoga-yoga pak ngerut todong-todong-todong dan ketung-ketung he-he he-he! Entah nono iki loh mas dah nyapa di tenen wis teko nono loh engko, rasa iki engko tak cicili latu-latu udah coba kamu sih kira bulan pas hey hey ayo kong kini wes cari engko saiki hey hey bisa lara lo cok water kamu nah aja nih mau misuh hal kelaran terus aku sampai itu wae goblok. Nih iki Mas engko iki ora kongko meneng. Saiki tolong kenal. Ngiler. Kapan ngiler? Kapan ngiler kok sariawan. Pancen cangkeme bosok. Yo. Hey.
Sik toh Mas. Sik toh. Kok gak pas irama toh Mas? Iramamu pas noh. Dang tak tung dor tak tundang tok tak tundang dor tak tundang tok tak tundang tok. Tung apik cangkemmu lho. Piye to iki aku iki nyotoni ya Mas kok iso. Oke oke oke. King jenengan lho Mas iki piye iki piye iki. Iya iya. Aku kok apa bagianku Mas? Nah jenengan iki piye iki ngarep jenengan. Nah iki piye iki piye. Ya. Iki ketok enak iki. Anjing. Iki piye iki piye. Cocok no larase koe ko. Burung Pak Kosek kok nek wis krungu ndelang tak tudel tundak tundak tudel tudel tundak tundak iki piye lah ngono lho. Neleko. Iya iya. Kok iso. Iya iya. Iya ya. Masa kok wedi lemarane pegel. Wong kleru siji lho. Lho masa kok nang nyeneni aku. Siji ben bengi kok. Lapo. Sing sing. Ngerti ngono ora tak jak. Eh sing dicai kowe. Sing dicai kowe kok iso. Ora salah salaman. Amun salaman. Sing dicai dhek kok iso ngejak. Wes. Ya. Mangkukuro neng karaoke. Iki piye iki piye kok mangkukuro piye? Lah yo iki piye bingung mangkukuro iki kurangan bojone apa ora ngono lho. Ora cocok ngene. Latu latu. Yo aku bingung sawen nang ngono, Gus. Aku mau mendem ya, Jo. Aku mau mendem ya, Jo. Nah, ini mau mumet kan aku. Ya, krik kena anggur merah kan, Jo. Kau ini, kocok-kocok nom-noman ini, yuk sing apik. Kita ngomongin tak pengen ngampur ibir, ngekel. Eh, Pak Eko, kinjenan ya. Pak anggur kelu delang tak tung. Urung delang tak belas kan. Nah, ya rumah no. Kau sunu-sunya pedokong. Kupingmu kopoken ya. Wis delangtak lho kok. Wong wis kecore mau delangtak lho. Kok malah udat udut. Ngenteni le delangtak. Wis iki lho. Wah, salah pindho le nyeneni kok kaya kuping. Iki pi. Urung. Ngenteni delangtak sih Pak Eko. Nggih nggih. Aku nek puwege pegel sesuk gak melu sampean lho. Ora mungkin melu sesuk prei kabeh kok. Delang. Iya. Sik, ngono sik. Iya. Ngono. Yo. Iki piye? Iki piye? Ambo ambo raro jawane. Iki piye, iki piye. Aku ngono mau manut bae. Kok nek wis iki piye, iki piye. Dising dising awakmu, dising awakmu, iki piye. Ya apa to? Bola beli mbok ngono. Ya, kita kok kulino. Iki piye, iki piye. Iki piye, iki piye, bombo laro jawane ngoten lho. Kula. Nggih, terus kula meleh terus lagek Mas Joko. Oh, wis aku tak bombo ra jaran ndak iso.
Wahai kawacing. Iki piye laiki piye embo-embo ora weruh jawane aku mono mong manut wae yen wong telu padha gendengi padha nyambut gawe lha yo nyambut gawe gendeng lho malah oh pancen penak kotak-kotak unine tekek sandal kayu jenengi teklek tilo garing jenengi gaplek wong wedok metu bengi jenengi betah melek irus cilik arane sodil caga awak jenengi sikil tutup sirah arane capil punuk neng dada jenenge apa kutil tanpa capok dikecapi dilatono sasarana hamutono kokopono susrupen wah susrupen ayo iya ceritane rikala jaman semono ana salah sawijining mbok rondo saka kali dawir kenal ya terus duwe anak loro cacahe sing sitok jenenge jejek ini sing sitok jenenge Jejekono. Jejek ini lunga ning luar negeri upaya upo kanggo ngurangi keluarga. Sing budal teng luar negeri sinten Pak Eko? Jejek ini. Dulure loro jenenge Jejek ini kalian Jejekono. Sing ning luar negeri jenenge Jejek. Jejek ini. Sing ning omah jenenge sapa Mas Kutuk? Jejekono. Lah ngoten lho dadi iso kompak. Oh iya iya. Alah elan. Tan kocapo, critane rikala jaman semono ana rondo ana ing wong loro kena rondo kabeh. Selorejo. Dua anak loro jenenge antem ini karo antem ono ganti nek sing nang luar negeri arane antem ini sing nang ngomah sapa Mas Jogluduk antem ono kejar ra kowe hop napa anu cindeni benar nek sinden iki. Aku tak kok gak sinden barang janjine ra gak sinden. Benar sinden niku ngene. Oh, ngejak sinden. Alah elah. Seto opo-opo? Tugase sinden apa? Ya sinden nek sinden kentrung. Lho iya nyauri cakepan. Ento. Salah sawijining desa ana mbok rondo. Rono citaku ya. Nggih mik. Krungu to? Krungu lho. Krungu. Mikir ada banter no, Mas. Si, krungu. Nah, nggih. Neng Panjerejo. Omahe Kinco. Mahku mbiyen ngono kuwi. Enek. Jenenge Rondo Busri. Seto, hop. Matamu Busri bojoku. Tak samplok pisan neng kok. Kincoi Panjer ki jenenge ya Sri. Mamahku. Oh. Kang itu lek Sri gero Sri bojomu kaya Sri iki mek bojomu tok. Kamu
sajining desa ana rondo. Duwe anak loro, Mia. Nggih. Jenenge Cipok ini karo Cipono. Cipok ini budal ning Taiwan. Sing ning omah sapa, Mia? Kula mboten ngertos jenengan taklet Mas Jeblidik. Mosok ra ro. Mboten. Tak balenne tak ganti ana. Nggih. Tak ganti. Neng kacangan enek rondo duwe anak jenenge Ambung ini karo Ambungono. Ambung ini budal neng Hong Kong. Sing ning omah sapa, Mia? Mboten ngertos, kula tasih di bawah umur, Mas. Karo senang to, nggih. Karo mboten jenengan taklet Pak Eko. Bah, kaya nyosrop kaya bosok. Gantine. Neng Sirorejo. Enek rondo ndi anak jenenge Dilat ini harus Dilatono. Dilat ini budal ning Thailand. Sing ning omah sapa, Mia? Mboten ngertos. Sirorejo. Jenengan taklet Mas. Lah sampean iki tanggane ngerti apa ora? Aku tanggane aku. Lah sing ning omah sapa? Dilatono. Lah iya. Wah. Kowe iki jenis gak kentrung malah ndeledek ra karo karuan kok. Liyane. Wes kono kuwi Mia kuwi. Eh, Pak. Eh. Jan ngene iki yo anu Mas, ngene iki mengulang masa lalu. Iya, Pak. Hiburan iki sok kalau kentrung jedol iki yo kangen. Iki yo budaya, Pak. Nah, jadi mengenalkan terhadap generasi bangsa bahwasanya kentrung jedol ini salah satu budaya Indonesia yang juga sudah diakui oleh Nusantara. Amin. Ah, tadi yo paling ora yo budaya liyane tetep digawe. Iya, Pak. Jan iki lagi. Ngampil kene ngampil. Jan iki lagi hiburan sing modern-modern. Ibu-ibu adik-adik warung ngono ditanjake, Mas. Ngene, Pak. Dok iki adikku iki. Sapa iki? Lho, engko ben kenalan karo awakmu. Coba sing di sik. Jaranan jarane, jaran beci, jaranan jarane. Iki tukulan marang gono keri, Mas. Oh, nggih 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 nggih. Adikku dhewe pernahe. Nggih, nggih, Pak Eko. Asmamu sapa, Cahyu? Gemini nyek. Gemini nanya. Gemini bertinyi tinyi. Bocah sak menit kau wendele ra umum ki umur 15 wis meteng lho iki. Amit amit jebong bayi. Meteng tegese meteng ki gedheke weteng, tegese ora kok nggarbini kagungan putra mboten. Aku galem kok. Iki jenenge Wiwit. Wiwit apa, Dok? Wiwit apa, Dok? Asmamu? Kepo. Kok malah kepo? Bocah ki yang gregetne. Wiwit apa, Dok? Serius, yo. Ayu Widya Ningrum. Ayu Widya Ningrum. Dalemmu ndi? Omahmu ndi, Dok? Mahmu. Mirip gambar. Oh, mirip gambar. Tanggone Masun, Masun Gondrong nggih. Adike Masun. Niki adike Masun. Oh. Lho, lanjutan apa nih Masun? Masih, masih. Oh, Mas. Aku yo termasuk adike no. Ya kaya kula alih kluthuk ngeten iki, ya sok omongan nyambut gawe bareng ngeten. Gak tau kuwi. Biyen tau ning saiki jarang. Jarang. Biyen nate satu panggung ya nate. Nggih, nggih. Ini ra apa-apa, jenengan niku termasuk memberi wadah generasi seni pati. Nggih, nggih. Iso iso mu apa, Nduk? Tembangmu apa, Nduk? Wit, wit. Sembarang iso niki. Sembarang iso engko tak cekeli BPKB langsung gadekke. Ah, jajal Cidro mawon, Cidro. Oh, Cidro. Saman kelas pira ta, Wit? Wit. Kelas 1 SMK. SMK. Jurusan apa? Jurusan apa? Kecantikan. Jurusan oh kecantikan. Ya ya ya. Layak no kok saman ayu ngono ya, seneng. Bojoku mbiyen jurusan kecantikan. Wah, raine gak tau ayu. Jadi dandani. Coba. Ngalemo
Cidro nggih, Pak. Cidro. Kuping kuwi jan. Wih, sing penyanyine iki Banyu Aki kuwi. Coba, Dok, berekspresi sesuai dengan lagunya coba. Langsung ambil refrennya aja. Ge opo salah awakku iki. Awakmu ge opo salah awakku iki karo Mas Nyawang Mas Kluduk. Ngene Dok, tak anu Mas, Mas Mas Kandam. Anu keyboard tak anu nggih, keyboard tadi penral. Akustikan coba. Ge opo salah nyawur Nyawang Mas Kluduk. Dadi seakan-akan background sing menyalai yo Mas Kluduk ngono. Sampeyan yo sik pantes dadi celuk Mas. Sirah kaya bluluk ngono Mas. Lha wong iki ben ketok enom iki. Iya. Ge opo salah awakku iki. Kowe nganti tega mblenjani janji. Senat jantos sampean ki nyanyi tapi berekspresi itu yang beneran. Iya, coba. Ge opo salah awakku iki. Lah ngono lho, coba. Duper. Kowe nganti tega mblenjani janji. Lah, ngono lho, caca. Dadi lambene Mas Kluthuk ki kruwesen. Yeah. Serius. Iya no, enggak masalah. Opo salah? Iya. Ki opo salah? Mangene. Aku iki. Santai wae. Terus tepet piye? Susul. Nanti dikomplain janji. Dirayu sithik. Opo mergo? Cakute. Nganur. Hei, lemu muluk kekamban. Ngene tok. Iki jane cangkem apa sego berkat. Lemu muluk iki kok ngesor ngene lho, Dul. Lah kok mbok ngeneke. Wes aduh tenan kowe. Anu aku liyane mandi iki aku. Iya iki. Wah, goleke. Diaturake ya, Mas. Oke, siap. Yo, monggo daduske. Yo. Coba, Dok. Dok, sapa iki? Cidro. Ana Wiwit. Coba. Monggo. Ana Mas. Nama Piro Sampai Cidro. Ya matur ya. Siwit wis. Wis sinau terus ya Wit. Nggih. Diteruske ya Mas. Generasi. Nggih no, Pak. Oh, generasi. Wis pokoke tetep konsisten, Nduk. Oleh lagu saiki disinauni ning aja lali gending-gending utawa tembang-tembang. Ya. Jowo. Masalahe iso nek wis sepuh ki iso neruske Bu Subu. Mbak Peng, Mbak Uci. Mbak Uci, ngono ya Nduk ya. Kuwi awet dadi sinden timbang penyanyi. Mosa ta Mas? Nggih no. Penyanyi engko nek wis umure saya sepuh, sarandune badan lak pun mboten saged dipirsani. Nek pesinden mau nganti sepuh tasik saged dipun nikmati. Penyanyi iki ukur penyanyi iki berapa Mas? Ya pol 35 Pak. Pol 35. Lah bojomu nganti umur 50 barang kok sing nyanyi. Purel bojomu. Oe eto awang lah kana golek momongan. Aiki donjal omong bayu pati pindah. Pun kula gaweke lagu spesial alun-alun Tulungagung. Alun-alun Tulungagung. Nggih, menika katelah judule suket. Wewe ora, kan coba Mas. A minor utawa D minor coba sak bro. Beh, sik duwe lagu neh sak. Lho iya no, awake dhewe update kok iso. B minor, B minor. B minor Mas. Kaya ngenteni tekamu B minor.
Neng alun-alun tulung aku, kowe kondong jare nerang gawe bingung. Neng alun-alun tulung aku, jare tresnamu tetep bisa tak simpan. Ayo sampean. Nyapa? Sampean nyauri. Pian. Sing tak tresnani. Kayak cinta tetap pisahkan gitu. Coba. Wes awakmu iki. Aja ngentak ngono lho, Ruk. Kowe iki mbok ramai to, madhe werni bocah kok bagus iki. Kowe kok nek tak tabuh kaya keyboard unine iso ning ning nang nang ning gong. Neng alun-alun tulung aku, kowe kondo carine ra gawe bingung. Neng alun-alun tulung aku, cari tresnamu tetep bakal mbok simpen. Hampir sama. Orang apa apa sampo doblek nih. Loh, panjang lagu ini kadang kalau persis tuh mas. Podo karo anu kok Mas Didi Kempotnya apa? Lagi kula sing lagune niku. Alah jambu alas. Nang kene to. Kayak persisnya ning tawang. Nah. Kelingan manis nah. Sesemi. Ya ning tawang ono lintang. Loh persis. Ngono lho kowe iki ramai. Awakmu dijal lagumu sing anyar apa gawe lagu apa ndak? Hah? Saman gawe lagu apa ndak? Perawan Sirorejo. Perawan Sirorejo. Kowe nek perawan Kalimantan gawe perawan Sirorejo. Sirorejo. Coba coba. Iya piye piye. Si, Mas. Oh, si. Si karo apa? Mbok kon karo wi. Kak. Lah wis suwi ra metu. Wis kupingmu ki wis. Biyen aku wis kandha. Oh. Karo perawan Sirorejo. Oh iya. Oh, tenanan iki. Kowe aja sujono, ya mong kowe sing tak tresno. Rawan Sirorejo, kowe tetep tak tresno. Rawan Sirorejo, tak kowe nganti besok. Tadi niki spontan niku iso mas, lagu nu dikaya spontan iso. Anu A minor, A minor, A minor, spontan, karo gini. Nah. Kowe mbiyen tak enteni neng pasar nguno, jarene tresnamu ora bakal nuno, tak gawa neng atiku nganti neng rogoku tekan urepku pasar ngunut bablas neng pasar Panjerejo tresnaku ora bakal liyo iya nadane tetep aku tenan ya mung kowe sing tak tresno nah sing neng jero dada tak gawa besok nganti tekan neng mati ra ono liya ya mung kowe sing tak tresnani cah ayu sing neng ngarepku iki. Bablas neng pasar kali damir tresnamu ra kintir aku mbok tinggal lunga rasane kaya wong kentir aku ora liya tresnamu tak jaga nganti besok tak pikir bablas neng pasar campur darat
tresnaku lan tresnamu ora kaya pas jangkrik datang aku ngenteni neng dilku cari kowe pengen ketemu asik nyatane bareng takku kowe sibuk dirimu tak golek itemu neng gunung bolo tresnamu jare orang gawe wong loro neng atane kowe jebule cintamu palsu bakal 20,000 muaske nafsu pop seta bocah iki jane keluyurane kok kon dindi tok motor del anu kok ndelu bolo sak 20,000 mah biyen mangke muda saya wak. Ini pundutan-pundutan. Lho niki anu Mas, intermezzo. Lho iya. Lagu sakala menyesuaikan dengan situasional, Mas. Iya. Sakala berarti aku dhewe ya berusaha untuk berpikir, wah, iki bocah loro kok bodho gawe lagu. Aku yo antar ndelmu. Ngoten lho, Pak. Dadi nek pun antarané dagelan iku pun iso kompak. Chemistry, sehati. Iki kudu dipertahankan. Ha. Ngono lho. Yo, iki lagune apa iki? Iki dalang lurah dal bulur. Ngapa kok lurah? Rong taun iki ekonomine wis ajur. Insya Allah besok bisa temu makmur yen nyalone wakil bupati bakal ajur mumur. Iki lho lagu ngene iki lho. Matur suwun asu. Apa ayo bae meneh emosi aku panggah balik ning kono. Lho kudune jenengan tuh ada grid masing-masing. Ya ora. Katanya beda. Coba Bun, awakmu duwe kata-kata kepiye coba? Anu ki lagu ki lagu tak umpamane ki penonton sing bengi ki mirsani. Nggih nggih. Iki lagu-lagu nom-noman sing nyawang puri. Nggih. Ki Mas. Ki. Oh sing nyawang puri ya. Coba Dok imbangno Masmu produk. Sak tenane aku seneng kowe nanging aku ra bisa ngomong apa arane sejatine aku kangen sliramu nanging mung bisa tak simpen ning jero atiku senajan mung nyawang bisa nambani kangenku senajan mung nyandeng bisa nambani rasa tresnaku cahayu. Segera rilis di channelnya Duju Musik Mas. Iya. Wah, lagu niki. Na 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 na. Sasamel-mel, sasamel-mel. Loh, wong ki tertarik kan ya boleh to Mas. Saya tarik tambang. Pur lagu ya pur. Pundutan pundutan saka Karang Taruna atau pemuda-pemuda Sidoarjo. Ah, ini. Lagune apa bos? Enak pundutan anu Mas. Apa sih? Lah lali. Jenengan niku lah. Mangku buku. Mangku purel, mangku buku. Mangku buku, mangku buku, mangku buku ya. Mangku buku iki pendidikan Mas iki Mas. Jane lagu Mangku Purul itu jane juga edukasi lho Pak. Boten salah jane. Mas Nurbayan ki lek ngarang jan lek ngrungokne lagu cakepane sampai entek. Kata-kata. Niku kata-katane niku juga pitutur ngono. Oh. Tapi kadang-kadang asumsi masyarakat ya, itu yang diterima adalah mung Mangku Purul tok. Purule. Betul. Jane ada edukasinya. Aku duwe anu pemandu lagu. Nah, ya enggak apa-apa. Eh, Bu. Niki digantos mangku buku napa? Wes, sangat mangku buku. Mangku purul ya ora apa-apa lho, Pak. Lagune iki rungokno to, Pak. Itu edukasi sebetulnya tuh. Lah, mangku purul kemarin sudah. Sudah. Ini mangku buku dari Pak Marji Guru. Mangku buku. Jauh-jauh dari Bandung. Oh, iya. Maka dari itu mangku buku. Mangku buku. Iya, iya. Oh, terima kasih. Sama-sama. Kalau kayak ayo purul, mangku buku. Mangku wis nate kondo awak. Kondo apa buru? Tingkatkanlah prestasimu. Uye, uye.
untuk menatap masa depan. Wah, matur sembah nuwun. Mangku buku ana sekolahan. Terus? Terus piye, Bu? Aja nganti ketinggalan pelajaran. Dadi bocah-bocah saiki harus mengikuti pelajaran. Ya ngono no. Iya. Teruske, Mas. Lah kene. Sareh-sareh. Anu. Tasik kali. Iwang-iwang. Nggih. Tasik. Ndi iwang itu? Iki wang. Iya. Kene wae kene. Aduh dek aku sing elu. Secopi cerita kata prang. Oh aku tadi semrawu. Teneng kali gawa anjing wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Wah. Wis, Bang, ayo, Bang. Nggih. Sehat ya, Bang ya? Sehat. Nembang apa kowe? Ada permintaan, Bang. Napa, Bos? Hamparan napa? Hamparan langit. Mas Hantaran. Apa? Nggih, Mas Hantaran. Mas Hantaran. Nggih, nggih niku Pak Marji Guru juga. Oh, siap, siap. Pak Marji Guru kalian, Mbah Sari Tunggul. Mbah Tunggul Sari. Mbah Tunggul Sari. Woi. Ha. Badi, badi, badi. Coba, Dok, coba, Dok. Sikira tak ganggu coba. Berakhir sudah impian cinta, tinggallah puing-puingnya. Mimpi yang indah tak jadi nyata, terkurung ombak merana. Enak ya, Mas Ingmas? Ya, tepung ampak. Apa? Mas Hantaran. Mas Hantaran. Akan cinta karena kamu lemas bermata lantaran cinta. Wah, Bang, sewang, Bang, kene iki kok gene Pak Marji Guru. Ya yeah. Ditung karo puri. Matur suwun. Ya, ya Mas. Ya, ya. Matur nuwun. Sanggo sampe turan. Oke, Mas. Ya iki Mbak In karo Wawang kok tak aturke ning gara-gara. Nggih, siap-siap. Nggih. Bakune iki kula panjenengan namung partenipun menghibur, Mas. Nggih. Ing samangke menapa ingkang dipun sajikan wonten ing pagelaran panjenengan. Kiran nuju proning penggalih pun para pamirsa sedayanipun khususan kagem sedaya panitia keluarga besar pemuda Selorejo. Nantinya saya ikut berdoa mudah-mudahan tetap solid, tetap kompak, amin, tetap bersatu, amin, membangun negeri, menjaga desa, amin, dan membawa nama baik desa Selorejo, amin. Ini. Terutama penjenengane Mbah Lurah. Ya Mbah Hadi Sanjun. Mbah Sanjun. Mbah Sanjun, Mbah Lurah. Kuat Ruso Sentoso le momong wargane. Iku lulus, Pak. Nggih, nggih. Amin. Mas Tutuk, nggih tetep Pak, mudah-mudahan napa ingkang badhe kula aturaken sami ingkang dipun aturaken Joklitik. Sing penting muga-muga sing mirsani selamat, sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sedaya pinarengan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalih nderek bila sungkawa. Nggih. Saking keluarga ageng ngomong rasa ta nggih nggih engkang kapundhut dening Gusti mugi-mugi tinampi sedaya ngamang ibadahipun nggih Mbah Jumar papanaken wonten ing kasuwarganipun Gusti amin lan dipun ngapura sedaya kalepatanipun amin insyaallah kapan-kapan panjenengan amin amin sampai kok matur suwun nggih nggih kuku sing tupa kumalon ngameng kantiasan pake tawangku sagong jajan nanging sangat tangi tipis.